Kresno Budoyo ngaturi pambagyo wilujeng sugeng pepanggihan malih kalian keluarga Kethoprak Mataram Ngayogyakarta. Wonten ing wekdal menika sampun sumadyo malih, kepareng badhe ngaturaken sambeting lampahan geger pakem pirangan 17. Cariyos menika dipun pendhet saking buku Rondo Kuning seratanipun Asmaraman S. Kupinghu ingkang dipun wedalaken tining CP Gema Suma. Keluarga Kethoprak Mataram Ngayogyakarta ngaturaken sugeng midhangetaken. Sami metot ke nyisri kuning niku. Ya, sampun kepan. Ibu tekan mesti ketemu. Jor-jor piye? Wah, kados ngaten nika anggenipun kula wentah ngrekodaya kepiying lengare-hare. Wah, stecak kondur saiki. Neng kowe iki tukang glembok uang mesti nek glembok. Adate pinter kudu. Nek ngapusi ya niku. Ayo diapusi supaya kersa kondur diapusi apik. Ibu-ibu ki malah bayi sing wis dadi Aku kok malah manut kari ya? Badeng gondeng mboten kiyat rika. Kowe iki wong loro telu karo ribut. Gak jorok tekan ngendi. Gondeli wong siji kok ora kuat ki njur kepiye? Niku nganti kerengkangan kok. Kula menika kerengkangan kathok kula suwek. Mergo dikipatke tiba atuh ajeng kula saut siki lepi ambak mencolot lupak sirahku. Kerusane pun ora kaya adate. Ning nek wong sumanggem ki ora usah perlu mikirke perkara le kathok suwek bareng njur doyak meneh. Wong kowe wong lanang karo wong wedok kok kalah banter ki piye? Donge niku ajeng kula yak malih. Ning pun kelangan lacak. Mbuh, le lacak iki pira tak etung kok ora ganep mesti kelangan lacak. Jebul awake dhewe iki ya apik neng-nengan. Karang penak sing kongkon tinimbang sing kemandang kok jebul. Aja nesu to. Ana sampun nyikep kalan Sri Kuningne saking rusane kula kali guyubne dikipas. Kuwi jenenge wong wangsulan iki ora tanggung jawab. Ha kuwi mesti ora wangsulan nggih iki. Ha kok mesti sanggo rugi lah mau nyikep kuwi. Kenceng tenan. Sakniki kerengan malih napa? Lho kok malah njur wong. Tumeng watan. Kuwi nek mlayune ngidul iki kok cepet. Mboten kanten-kanten memuji wae ibune ora ana apa-apa lan iki kok ya mesti mesti goleki ora-orane ora goleki wis wong pancen ora iso merantasi kok dikongkon sama sinten pancen iku nggih iki kan Wiryo kene Wiryo sak iki kan kene iki men. Man sapa iki wong metu iki? Kosek kok iki sinten iki? Iki ra kula. Lho sih. Layane Sutadi kok. Sutadi. Iki kan aja. Sutadi. Wong iki kepiye, Man? Dijunjung wae diselehke ning anu. Diselehke ngamben kene. Ngamben kan diselehke ngamben. Alon-alon. Ki kon diwangi kon. Mboten gadah jarik napa kok. Oh, golekne rep kok sik. Golekno kono mbokmu. Iki jarike kena ora iki?
Ora apa-apa. Gelem nggih jebulane tenanan lahiripun Pak Nen lan jur mbokne kebak. Iki ngono wae. Anu Man. Nggih, pripun Ki Wirya? Kowe sisan gawe tak kongkon. Iki undangno mbokne Sutadi. Mbok Wangsa. Mbok Wangsa nika? Heeh, konen mrene, heeh. Oh, nggih. Aja kandhane men to, Man. Oh, nggih. Kandhane men. Nggih, nggih, nggih. Cara mati ngerti mbokke piye wis ning kelakangan. Mriki dek wongso. Nggih, Kang Wirya. Kene lek kae wis nggih. Nggih. Ngeten dek wongso. Ngene iki anten napa kok kula ditimbali mriki, kok le pirang-pirang piyayine iki. Bapakne arep ngendika karo sliramu lho, Dek. Anu. Ya tak jaluk atimu sing anu. Sing bisa nampa kahanan apa anane ya. Saiki kowe tak undang mrene iki ana perlu. Napa Kang Wirya? Ngamben kae sing wis ana lurupane jarik kae paranana bukaen. Ya dak ya. Nggih. Ya ya karo aku. Nggih, Mbak. Ana di. Heeh. Heeh. 100. Ya, iki ne. Lho, kene. Loh, le tadi aduh le. Sane di kula sukani keterangan kalih Nyi Wirya ora maido sepira susahe sampean kelangan anak lanang siji sing mangtresnani. Nggih, kula dhewe ya ngrasake sedih anane Sutadi tekaning pati disikara dening Ndara Newu Galigajaya. Alah Kang Wirya, kula niku riyen pun manti-manti kalih Sutadi anak kula niki. Legendeng tresna kalih Mas Roro Kencanawati. Kula niku wis ngrembugi bola-bali. Nggih. Wong ajeng bebojoan niku nek mboten timbang Kang Wirya. Mesthi bakal rekoso pemburine. Nggih, nggih. Nggih. Keteman tenan anak kula Sutadi. Mboten awet urip. Nggih, nggih. Nggih, kabeh niku wau dipupus. Mas Roro Sariwati. Mas Roro Bambini. Nggih. Mundur-mundur bali iki. Ora panen iki. Kesaken Bayu.
Piye sampun menika piye digunakake? Pancen tresnanipun kalian sedherekipun kados mekaten. Monggo sampun kok panjenengan lenggah kemawon. Mangke kula badhe matur panjenengan lho. Oh, iya iya. Ken. Singkirna to. Aja dene singkirna sik. Kenae piye lho iki iki. Ah, diguna. Nggih, Lek. Saiki kowe kondro sing cetha. Larae piye kowe kok goleki Mas Roro Kencanawati bisa ketemu kok malah saiki wis dadi layon kaya ngono kuwi piye nalare piye Guna ngaten Lek. Jatosipun inggih pancen mboten kirang-kirang anggen kula mbudidaya ngantos kula rencangi Suloyo kalian Ndoro Penewu Galigojoyo. Ning kasunyatanipun kula manggihaken Mas Loro Kencanawati sampun dumugining pejah kanthi gantung Lek. Dadi leseda ki mergo gantung ngono. Nggih. Pangeran paring ana sabar. Ya. Mergo saka cupeting budi ayo saka ngene wis ora bisa mikir meneh. Lelakon mengko piye? Seko cupeting nalar njur trimo mati ngendat tali murdo wis mupus menawa Mas Roro Kencanawati mergo katresnane Sutadi wis mati dipateni dining Penewu Galigojoyo. Nggih Lek. Aning njur niko pripun Pak Nengko oleh ngrote njur nek wah dadi ling ngrote kepripun niko mangke njur ayo mengko dirukti sing apa mestine sing becik-becik ah mau giman barang mau niko do temburi kok endi ya negar pring Mang mriki Kang. Nggih. Bot. Mang nyedak mriki. Dene kene do mri. Kene iki dirembok iki. Kek golek ubo rampene prabot-prabote. Niko ya kasing dodo anggenipun badhe menggalih, anggenipun badhe ngrukti kalan anak kula. Heeh, kowe manut karo bapakne kuwi wae. Nggih, Mbak. Kuwi rukun, aku karo kowe lho. Ayo. Kowe iki ora usah tak undang kak kudune iki wis. Ora sing susah ya ben susah. Kakang Sutadi niki nggih. Lek kepanggih layone sek niki wau ngono to. Iya, sing aku wis niku wau kok. Oh iya to kok. Lah sing nemokke kok niku. Man jare. Mula gimen kudu ketok ki mergo kuwi. Ora. Ya Kang. Wong seksi ning gowo kok iya. Iki reh ning wong desa Pakem kene yo. Ora padha durung krungu kabeh iki yo. Kula sing nglayati no pripun? Nggih. Giman wae kowe ning kene ngewangi-wangi aku. Nggih. Ora giman kongkonan cah nom wae kowe. Giman kongkonan sapa-sapa kono. Nggih. Dokon mrene njur iki ya dirupti sing apa mesti. Lah ngrupti nek sareng-sareng kemawon to ora. Ah iya. Iki sarian kono, iki sarian kono. Ayo ora kok wong dijejer kemawon iku. Nggih, ya. Pak dijejer kemawon. Reh ning niki riyen niku nggih Mas Roro Kencanawati kalih Sutadi niku padha dene tresna. Niki becike kepripun le nyareke pokoke dekke ya dijejerke ora di dhewe-dhewe lho. Aku ki ya duwe penemu kaya ngono kuwi, agiman kongkonan wong gawe sing arep ngubur Sutadi karo Mas Roro Kencanawati iki kuburane dijejerke. Nggih. Sebab nalika isih padha uripe kuwi padha dene tresnane. Padha dene. No. Nggih.
sing ninggal yo mek tentrem, sing ditinggal yo tentrem. Ngguri tak kene totot-totot. Heeh. Lho sakniki mawon opo pripun? Kecang. Ah iya. Lho kecang. Wis ana layar. Wis ana sing ndodo. Sing layar iki salah siji bawen. Ana kok ngono ki do temantang karepe. Anu ngeten mawon Kang Giman. Pripun, pripun? Ning nyun ngapunten nggih peksa kula cawe-cawe. Nggih. Sampeyan mang kondo kalih para anom. Nggih. Teng kuburan. Terus sing ajeng nglayati sinten? Mangkin niku ora perlu Kakang Sutadi terus digawa bali teng omahe. Nggih, seko riki niki mawon. Terus mriko. Nggih. Terus Kang Guyub karo Kang Rukun ya neng kene. Ngeneng-nengi kae Mas Loro Bandini karo Mas Loro Sariwati pasrah. Oh, monggo wis saiki ayo padha ditata dirupi bebarengan ayo nyambut gawe sakniki monggo atur gawe jenenge guru ya mawon to wis kongkonan bae lho Mas nggih terus wah meneng meneng to nggih enak-enak mendel
Sing aku njur kudu rek karo sapa? Wis karo aku, karo Nyiwerya. Sakniki mendel. Ya urung. Mangkat kan sakniki. Mangke keng ibu dipadosi. Keng ibu dipadosi mangke nom-noman pakem mriki kathah. Nah sing kula kuwatirke niku nggih. Malah panjenengan barang kuwi. Engko nek Ndoro Newu Galigajaya niku ora trima nyur sampeyan niku bali teng omah panjenengan. Kula kuwatir sinten sing ajeng ayomi Mas Loro. Ya jenenge ora iso. Mboten mriki mawon ngayomi. Nggih nek mung lelenggah ten mriki kula niku seneng mawon. Sampeyan lenggah ten mriki niku kula anggap kaya keluarga kula dhewe, kula anggap anak kula dhewe. Kula seneng. Dan dadi sampeyan ampun kuwatir, ngoten. Lan ngeten nggih, Lek. Piye? Adi guna piye? Niku wau nyemlanake. Mas Loro Sariwati kalih Mas Loro Bandini nderek teng mriki. Terus kula beto wangsul layone Mas Loro Kencanawati niku pancen bener lek wedok niku bisa uga mengko dadi dukane Ndoro Newu Galigajaya. Nek ming perkara niku lek sampeyan ampun kuatir. Lan penjenengan Mas Loro Sariwati, Mas Loro Bandini ampun kuatos. Kowe wani pole wong wengi sih kaya ngono kok. Sing belani niku kula. Lo tau kok tetandingan kali Ndoro Newu Galigajaya nyatane kali kula yo asor kok kalah kok. Kono ki balane. Pun ampun semelang. Ning nggih kula nggih percaya kok Nyiwer yo. Pripun-pripun Maloro pripun. Kakang Adi Guna niku pancen digdaya saestu. Ha ning kono ki ra oke to balane. Kancane oke okay, lek kono oke. Ngono yo Adi Guna. Nggih lek. Aku tak kondo. Aku ramai itu nek kowe kuwi kasinungan kadigdayan. Jalaran kowe wis diwelek ngilmu dening gurumu Ki Sidik paningaling Gunung Lawu. Lan kowe bisa ngalahke Ndoro Newu Galigajaya. Kuwi pancen aku percaya. Lan mengko nek nganti Ndoro Newu Galigajaya nglarah tekan kene upamane. Kowe bisa ngayomi awakmu, bisa nyelametke awakmu. Ning jur sing kok ayomi Mas Roro sekalian iki. Jur keluarga pakem kene kabeh. Ndoro Galigajaya kuwi lagi ngumbar kanepsone. Ora eling karo ndi kang bener ndi kang luput. Dheweke duwe kekarepan butuhe bisa kelakon kekarepane. Nekat pawitane le. Mongko Mas Roro sekalian ki maune arep dikersake. Bisa kok rebut. Engko nek nganti tekan kene njur nggawa perjurit pirang-pirang nggawa wong pirang-pirang arep kowe digdaya kaya ngopo? Apa kowe bisa ngalahke wong akeh? Kowe ijen. Iki sing kok pikir tekan semono kuwi adikku. Lho le, aku dipikir tenan. Aja kok ming mikir awakmu. Nggih, nggih. Aku ki wong tuamu, aku ki wis kelangan kowe, sprono sprene kowe bali kok dadi malah kowe arep soroh. Pati apa kepiye? Nggih, nggih. Nggih, Lek. Kula eling. Ning anjur pripun mangke, Lek? Bapak, apike pripun? Iki apike ngono. Kaya kabeh ki yo slamet kula, slamet anake, slamet Mas Roro nggih. Kula nggih enten lho nek didhawuhi napa-napa kula purun nggih. Mending nek kowe mungsuh Ndoro Newu ya ora gelem kok. Gelem apa kowe? Liyane niku mawon le ndhawuh ya. Ah, kok purun apa? Ha iki ngono adikuno. Aku ora kok jeneng suthik kedunungan kowe karo Mas Roro sekalian. Nek le kanggonan wis aku ora kabotan. Kowe do ning kene iki seneng banget. Ning aku ngeman nggon keselamatane. Mulane amrih kabeh kuwi mau selamat Mas Roro sekalian yo. Ora ana apa-apa mengkone. Iki tak jaluk malah gawanen lunga wae.
saka pagem kene. Lunga sing adoh. Lho nggih purun beto kisah. Kok tawa. Gowo lunga nang ndi kok? Ndawi beto kisah. Sing tak kongkon ki kersane Lek Wirya iki ya didelikke. Ning nggih ngaten Lek. Piye Adiguna? Nggih nek kula kula mboten napa-napa. Wong niat kula niku arep tulung, tulung sing becik. Lah Mas Loro Sariwati kalih Mas Loro Bandini kinten-kinten pripun Lek? Pripun Mas Roro niki? Iguh kula niki pripun? Niki sing baku selamat sampean lho Mas Roro. Kudu wani ninggal dusun riki Mas Roro. Kiberyo, kiberyo. Nggih, nggih. Pose kula mung nderek sampean sekalian sampean sing nguguhke mangke kula kepripun lan Kakang Adiguna nggih mangke nyelametke kula kalih adhi kula kepripun kula mung manut wonten niki masa bodho le do menggalih butuhe bocah rolo niku slamet pun ngoten mawon sing baku ki gawanen lunga wis sing waduh banget saka papan kene kira-kira galuh kajaya ora bakal ngerti mapanmu nang ndi nggih nggih percaya nek karo Mas Adiguna wong piyai kuwi piyai pengalaman tegese ngerti wawasan. Wong yo suwe le ora nang omah, nggih to. Paran niku apal jembaring jagat, nggih to. Ngaten lho, Ki Wirya. Nek saumpama lek ribut nggih kula jak sisan ngoten mboten ribut. Ya ora apa-apa, mboten napa-napa Mas Loro. Ora apa-apa. Jak iki awake dhewe sing ngomong lek ribut. Nek aku melu ki kira-kira ngribeti ora le. Ora ku. Lek kudu melu. Ora malah seneng to yu. Nek kowe melu ra anjur kena dinggo kanca Mas Loro Sariwati karo Mas Loro Bandini. Nek kowe melu ora kena sak karepmu dhewe lho. Woi, jan apa piye wong-wong tuwa kok sak karepe dhewe. Lek sak karepe dhewe kowe iki adatmu trencang-trenceng rono rene. Nek saiki yo ora wae. Delik lho. Saiki ora ribut melu kula nggih melu Mas Adi. Oh, kok njur ila. Kok kintil ta? Dadi bedol desa kabeh. Ora ngono kuwi, Kang. Kuwi nek kekarepanmu ngono jenenge mengko arep ngebot-boti aku. Oh iya Mas. Saiki mung anane aku manut kowe Kakang Adi. Jaluk pangapura lho iki aku tenanan lho ku kandha karo kowe. Pun ngaten mawon menika prayogi lho. Heeh. Sampun pun kula nyuwun pamit lho nggih. Wis sing atos-atos nggih. Sing atos ya nggih. Mesti nipun lho. Monggo-monggo Mas Loro. Guyu Prukun. Wah, lelakon. Kowe kene wae lho, ora ono lho. Nggih, kamu njog. Nggih, aku lebu. Oh, apa? Ya. Sampeyan ki kok ngono. Kaya ya iya. Aku mrene arep takon kowe. Nggih. Apa kene iki omahe Ki Wirya Sentika? Nggih. Dur wonge sak kene ndi? Nggih. Kula menika Ki Wirya Sentika. Oh, kula semahipun, Ndara. Iki bojone. Nggih. Nggih menika. Nggih. Aku arep takon kowe meneh. Lho. Weh, ora paning nek rupo aku. Ora paning aku nek karo kowe. Kula njar. Nggih, tiyang kalih nika Ndara Newu. Nika sing melu ngrewangi ngrebut Mas Roro Bandini kalih Sariwati. Nika tiyang kalih. Leleng banget pripun iki. Wis sing tatak wae. Sing tatak wae ora apa. Adiguna saiki nendi? Lho. Neng ndi? Ora pelabuhan. Ayo neng ndi? Mager mbiyen to, ingkang sareh, ingkang sareh. Adiguna menika mboten wonten griya kula. Mboten wonten. Aku golek Adiguna sebab Adiguna wis wani mlayokke putraku Bandini, Sariwati lan Kencanawati. Mula aja kok tutup-tutupi. Nggih. Leres niku anak kepenakan kula, Ndara. Ning mboten ngertos. Kesah nak potong punti, kula mboten dong. Nuwun sewu, Ndara Newu, kula mboten badhe goroh. Mila anak keponakan kula
Adiguna mantuk mriki mbekta layonipun Mas Roro Kencanawati. Nah, rak tenang. Kula keni. Ya. Ning sak menika piyambakipun boten mapan wonten griya kula. Sak sampunipun ngubur layonipun Sutadi kalian Mas Roro Kencanawati, Adiguna lajeng sami kesah. Sami kesah iki kesah karo sapa? Inggih kesah kalian anu Mas Roro Bandini saha Mas Roro Sariwati. Nutup-nutupi niku. Kuwi aja gara. Mesti didelikke Ndara. Nggih. Kula matur saestu. Sira Mandra? Dhewe kula. Sine kok Ndara? Njero omah iki digledah. Pun digledah. Nek pancen Adiguna ndelik ning papan kene seret metu. Nggih. Senika. Monggo. Monggo kula aturi. Digledah omahmu. Pun digledah. Ndara. Nek nganti ayo Adiguna iki mengko ketemu ning omahmu. Kowe aja tekon dosa. Nggih. Mboten wonten saestu kok, Ndara. Monggo pundi-pundi kula aturi gledah papan kula menika. Sentrong, monggo, Ndara. Waduh. Piye, Sroran Mondro? Menawi mlebet griya mboten wonten. Dadi wis tok teliti tenan. Sampun. Mboten wonten, Ndara. Ki Wirya. Nggon kula, Ndara ne. Aku ngerti saiki. Sawise omahmu digledah Adiguna kok dadi ora ana. Iki mesti kok lungake. Apese wae kok kon lunga? Mboten. Mula saiki Adiguna Sariwati lan Bandini lelunga ning ndi? Ning ndi? Ayo. Ning ndi? Terus mboten ngertosake. Awak dhewe mesti nutup-nutupi jalan Adiguna kuwi keponakanmu, he? Inggih. Ning piyambakipun menika rak sampun diwasa sampun ageng. Dados anggenipun kesah mapanipun wonten pundi? Mboten ngertos. Piyambakipun mboten dirios dadi dhateng kula. Kowe ora bloko to, he? Kowe ora gelem nuduhke ning ndi? Iki sapa ayo. Mati pisan. Wis ora perlu kok tangisi bojomu wis mati. Kowe wae sing kowe wae sing wong wadon adakane sok ora gelem goroh. Saiki ning ndi lungane Adiguna? Ayo bloko ning ndi? Tak jambak. Aku ora. Bloko ning ndi Adiguna Sariwati lan Bandini? Ning ndi? Orang ngerti, kowe ora ngerti kok ngene iki. Ayo, bloko ora marang. Nek kowe kepengin urip, kowe kudu bloko marang aku kowe. Nyiwire. Kowe ora ngerti. Ora sakno ngerti kowe. Tansah damel srek dateng kula badhe kula jangkak badhe kula pejai Ndara. Ning wong loro kae ora bakal mbebayani tumrap kegayuanku ngono. Lajeng kersanipun Ndara. Mula saiki ngono wae. Rening aku durung bisa nemokke ning dilungane Adiguna lan Sariwati apa dene Bandini. Mula dawuhku marang kowe. Ndiriji. Lamengku sakloron ning marang prajurit sing digawa saka ing kapanipun Paruk. Ndiriji. Sing padha ning pakem kene. Injih. Dawing gledah ana ing kukuban pakem kene. Saben omah dileboni. Nek ana wonge ditakoni perkara lungane Adiguna kok ora bloko. Wangsulane mung ora ngerti. Katutke dosane dipateni. Pun pejai. Pateni yen perupa kene kabeh. Sendika Ndara. Perkara pakem banjir getih ora dadi apa.
Kang Jablak. Iye. Kulo Den Mas. Dawuh weling kulo lumantar bekele kerti wis tumeka sampean durung. Perkawis napa? Kulo rak kondo aja nganti nganake adu jago dhisik. Oh, nggih. Wis tekan durung. Nek niku jane empun Den Mas. Lah niku sampean nyuruhi wong-wong dikon mlebu ning kene kira arah dijago rak ya ora to. Aning pripun nggih Den Mas? Aku lho niku le oleh yang Salarto nginek onten tarungan ngeten niki Den Mas. Arep oleh ditukeh ning nak sampean maki dicekel punggawa saka Kraton Mataram mriku. Niki wantur dawuh dalem Kang Sinuwun papan-papan ngabutuhan mesti digropok kabeh. Ora ming papan ngabutuhan. Ning papan sing dinggo pelanyan, dinggo nginum, dinggo nyeret, kabeh bakal dibresto. Oh, nggih. Ane wong Kakang Sinoludra niki lho Den Mas. Sampeyan sing mudung kepengin adu jago to Kang Sinoludra. Pripun niku Kakang Sinoludra? Mboten napa-napa Den Mas. Kok ora apa-apa piye to? Pancen kanca-kanca niki kula sing nanggung. Dadi kula wani nganakke ngabutuan adu jago niki mergo kula wis nanggung. Keselamatane kanca-kanca niku kula make. Dadi sampeyan wani ngadepi prajurit Mataram sing ngemban dawuh dalem ingkang sinuwun. Alah nek niku gampang-gampang Den Mas niki. Gampang pripun to? Lho, sampeyan nglanggar pranatan lho nek ngeten iki. Nerak pranatan. Pranatan niku sing gawe wong monje. Pranatan hukum niku rak sing gawe wong. Njer sing lakoke nggih wong. Bener. Ning sing nerak nggih wong. Angge mboten napa-napa wong nek perkara ngeten iki Den Mas. Wit kula kalih sampeyan niku dereng lair. Niku nek nggon perkara ngabutuhan niku pancen dadi awisaning para punggawa. Mboten ming sak niki. Neng rak nggih iso dirembuk to. Mangke nek digrebek, nek mboten sah ngangge diwangsuli warna-warna, ngecah-cah lambe nek cara kula. Njur pripun? Njur lung duit mon rampung. Mas Sinoludra. Mboten kabeh penggawa kraton niku duwe jiwa kaya ngoten niku. Tesih wonten saweneh prajurit sing tenan-tenan tanggung jawab lan ngugemi marang kewajibane. Nggih, mangke nak sing teko mriki niku punggawa sing gelem diulungi duit. Mangke nak sing teko mriki niku punggawa sing tenan-tenan jujur kurung kepi kewajibane. Napa sampean-sampean iku rada dicekel tenan. Kula ning ming ngene iki lho napa? Ming suka pemut mergo niku kula melu tanggung jawab. Sampean lan butuh-butuh semeter kene niku amur aku wis pirang-pirang taun ning kalangan. Dadi nek kula ngerti ana warta sing bakal nyilakake kanca-kanca niki, kula rak ya ora mentala to nak ra kondo karo sampean-sampean niku. Ngaten Den Mas Wirakusuma. Kok ketoke jenengan niku kaya wedi banget to. Perkara kaya ngaten kok sampean niku wedi. Tur kula ngerti. Dadi upama panjenengan wedi niku ya memper. Bab mangke nek wong-wong to kanca-kancane digrobyok, njur wonten kanca sing dilarah kalih punggawa ngaku nek Den Mas Wirakusuma niku nggih sok melu adu jago, sampean mesti isin kalih wirang wong sampean ku klebu punggawa ora ngoten. Lah arep boten ngoten. Mboten perkara niku. Nggih niku nggih pancen nggih ning sing baku kula tak nganu tak baleni meneh nggih. Nek nganti kanca-kanca sing dowo seneng-seneng adu jago niku mangke kecekel. Niku kula kudu piye coba? Nek kula arep tetulung cetha ora bisa. Wong kuwi cetha nerak pranatan lan dawuh dalem Kang Sinuwun. Nek nak kula ora suka pitulungan, ora iso keluari wong-wong sing dicekel punggawa Mataram. Niku njur tanggung jawab kula lek kekancan pripun? Angge jenengan rasa ngetok. Mangke kula mawon sing ngadepi niku gampang. Niku gumantung rasa ya ngoten niku. Iki Riyatman iki. Kuwi kira ya ming seneng-seneng to dudu botoh tenan to. Kok dadi terus ning kalangan. Wah, nggih. Terus pundi nggih Den Mas? Kula menika kremenan kula nggih namung sawung. Dados
Kula menika sedinten menawi mboten sumerep sawung tarung menika sirah kula menika mumet den Mas. Bitu meneh rasane. Dadi niki ati jago tetep arep dianake. Ajeng kok teruske kok den Mas niki. Sampeyan wani tenan nanggung makane karo bapa. Kula wis wani nganake ngantek wani mawon kok nanggung. Wis cukup pepe kae sampeyan jeneng kok apa-apa. Wase ora sah do wedi. Nggih, nggih. Niki sampeyan sing nanggung tenan lho Kakak. Aku sing nanggung. Perkara tarungan diteruske. Oke, wong nika pun kebacut kata sanget. Kanca-kanca botoh nggih. Jablak le nandeng piye? Nggih. Niku lihat man niku sing nggo jago. Kula betah. Jago kunaga iki arep tandeng karo sapa iki? Ah, cobi ditandeng gadan kula niki. Ki Simalodra. Niki. Niki kula beto. Ah kinten-kinten tanding mboten cobi. Lek. Loh. Gak gluduk ta iki? Nggih. Tete. Ah gluduk ta plek iki, ha? Nggih, gluduk nang. Sing tau ngalahke jagoku ta iki? Nggih niku, anjing tete niki Ki Simalodra niki tete gluduk. Niki turune gluduk. Niki jenenge Tatit. Kok kowe iso, Dik? Wis di turun, turunan wae. Pitik gluduke piye? Nggih. Riyen kula niku rak gadah babon sae. Nah, kula niku kepengin golek turunane gluduk niku pripun carane. Nggih sing ngopeni gluduk niku kula sukani arta terus kula raketke kali gluduk niku. Walah pinter kowe. Terus nurunke Tatit niki. Oh, wis. Wis. Ya iki wah ning yo gedhe ndekmu ning dhuwur ndekku iki. Mboten napa-napa Kakang Slodro. Gedhe ndekmu sithik ning dhuwur ndekku sithik. Nggih, kula niku mung kalah anu kalah bau. Ning mboten napa-napa. Nek pancen kira-kira tanding nggih. Angge dipen mawon kejobong pengarepe pira aku manut jagone geretan sisan. Geretan? Iya. Kok tegese nek kawon mengke pek-pekan iki. Pek-pekan. Napa kok kaya gelo? Lho ora apa-apa niate wis ditarung. Niki sekajeng kula dalke sepisan niki, Cek. Ning nggih mboten napa-napa. Pun kula wani. Endek kuwi garepane yo urung dadi kok. Nggih. Ning totoane nggih mboten kathah-kathah Ki Simalodra. Ya wis semeniki wae iki. Oh. Pinten iki? Iki apa anane wae. Lho, aduh kira-kira nggih dhuwit kula cukup mboten mangke riyen Ki Simalodra. Ya yes, iki totane semeniki wis ora sah petungan. Wah. Ha iki piye, Cok? Ana sing melu aku ora, Cok? Melu. Nggo nutut. Ha iki detku ora nutut, Je. Apa mau ora ya sak anane kok ora apa-apa to, Riyan Mas. Oh, ha niku mengki kula klumpukne riyen nek kira-kira cukup. Nggih. Pun. Sing baku jago dadi to niki. Dadi, wis. Oh, nggih. Nggih, pun. Wis, yo tarung. Tarung nggih, pun. Wah, iki. Yo naga, naga. Ayo, ayo. Tatit. Ayo. Tatit. Tatit. Ayo. Naga. Tatit. Ayo naga kita, ayo, ayo. Ayo. Tatit, ayo. Tatit, ora urut iki jago. Lho, timun iki. Pripun kasih karo Bro? Ya kok aku sampeyan apa rusak karepe dhewe lho. Niki teng kalangan. Jago niku ditotohi wong oke kan jur jago kula mang tendangi. Jeneng jago tarung ngitik gini tek. Kok ndekku gitek terus? Ku jeneng jago ra tatanan kuwi. Ah niku jenenge jago sampean sing elek. Jago kula mestine sampean kalah kok njur mang tendangi jago. Jago musuh ra ngurus kuwi kok. Pon sakniki ngeten. Jeneng wong gelut, wong jotos sak iki kudu aku yang jotos, kowe yang jotos. Lho, nek aku mung dijotosi sira jeneng ra wong jotosan. Niki kewan dadi menungsa, Cek. Anak menungsa bisa mikir, niki kewan iki.
Kewan kok iso mikir ki piye? Iso mikir nek mangan barang golongan rasa ning ora iso mikir. Kang Singolotro, pun sampeyan iso mikir sapa kok? Kang ampun lho, Kang. Jago sampeyan niku kalah. Sampeyan kudu nata iku lho. Sampeyan ampun menang-menangan teng mriki. Kuwi njaluk toto. Dume sampeyan teng mriki, sampeyan dadi lurah, dur sampeyan arep sak karepe. Aku kan bayar. Aku kan bayar kowe. Kulo niku yo bayarku, he? Pilih sampeyan. Yo bayare. Lho. Kok dikira lawani kok kare sampeyan? Gelut ge gelut. Iya wae. Kulo ora wedi kare sampeyan. Apa dume sampeyan niku wong gegeduk teng mriki? Mripat murang ngerti kowe. Iya. Yep. Hop. Iya. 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 Hop. Hop. Iya. Hop. Iya. Wae. Yap hip hop yap yap hop yap hop hey hey ayo guys kan bentar ngaleh menang dadi lho Kang kula tak matur yen mangke nek kula wis matur cetok jablak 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 iki wong lur singirno sabar yen to Kang sabar lho Kakang wah wis bener kula mangke nek rapori bener mangke pun lajengken saged sing kula matur sekedar menika momongan kula menika rencang kula aku gak iku napa kok arwane karo aku sak lawas sing urip aku durung tau wane ning wong kok dadi ming nggih campur riat man wae arwane karo aku ben jenenge wae wane ni tuman kok aja wane ni saiki rungokno lek omong karo kowe ya Pak piye piye ngopo ngopo ana apa? Perkara iki genting. Wis ora gagas karo pakem barang iki piye to? Barang. Ora marang pakem kok. Lah pakem kok pira. Dadi pakem kok pira-pira ora nyicil. Pakem ora ngopo-ngopo kok dadak dipikir. Ajur. Ngopo? Pakem iki apa? Gagar. Gagar. Gagar iki ana apa? Bapakmu dipateni. Heh. Bapak sing mateni sapa? Kali Gojoyo. Heh. Ora pancen. Pa. Apa? Aki lakon apa iki plak nek kok ngene iki? Ana kerengan kok dadi tinggal mlayu mah piye? Wong jane sing klentun kuwi jenengan kok Kakang. Wong jago sampeyan kalah kok malah muring-muring durung ajak jotosan. Aku ora njero ora entuk dit niku kula ngian. Katibang awake dhek kalah ukah kok kowe piye? Wes malah ra karo-karo. Kamu kok dadi ana wong mati Ki Wirya iki sapa ta? Ki Wirya niku tiyang sepuhe Riyatman, bapakne Riyatman niku. Sing mateni Galigojo iki njur Galigojo iki tanggane. Niku Ndara Newu punggawa saking Mataram niku Kakang Singolodo. Nggih. Wah. Sek anten apa? Ketok wengis banget ya. Kan pancen tak rungok-rungokke pancen ngono, Pak. Nggih. Prajurit Mataram punggawa Mataram wong do wengis. Wong do kumalung kok ngendel-ndelake. Nggih. Wes saiki ngono wae. Pripun? Kowe melaku tak nututi Riyatman mau. Oh nggih nggih nggih. Nggih, nggih. Wes. Padang atine. Papa. Wis ket mau. Sing kleru ya Riyatman dhewe. Wong dewa tuwa mesti tinggal lunga, tinggal adu jago, tinggal kerengan. Tusane bapak karo simbok apa le? Aku rung kok bapak karo simbok dipateni kuwi dosane apa? Aku ya rung kok bertakon karo bapakmu dosane apa? Nah, sing mateni sapa iki mau? Kali kancane kuwi sapa? Ngene, tak dongengke. Nile menangis rada dikendhokke. Aku ora trimo lek
Ya, aku ora trimo patine bapak karo simbok le. Patine ngerti dongenge rak ya arep ora trimo karo sapa rak ya iso. Rak ngene dongenge ya le ya. Si Ndoro Newu Gale Gajaya ki rak wis kelaken dadi bojone Mas Roro Sri Kuning ta? Aku anjalo imbo arep kepengin ngepek anake kualon. Iya sing dibesot ora ngono. Imbo ta kuwi? Ora imbuh jenenge njaluk imbuh. Njaluk anake kualon ya Kencana Wati, Ardi Pundhut Garwa. Mas Roro Sri Kuning mireng ngono ki ora muntap to? Ayo wong wedok ngendi sing gelem diwayuh? Wayuh karo wong liyane abot. Abot aja nang anake dhewe. Wah, ora pareng dadi geger patu. Mongko Kencana Mas Roro Kencana Wati ku wis duwe sirsiran dhewe. Ya. Karo Sutadi. Krungu kaya ngono mureng-mureng. Wah. Kencana Wati terus bandine Sariwati. Blandang Sutadi we dipateni. Apa kaya ngono ki? Wong duwe kamanusan. Tur aku kaya ngono sondonge ki ming dilapuri ribut. Nah, apa sambunge karo bapak simbok ya apa sambunge? Aja kesusu nganggo urut to. Urut dadi cetha nganggo seri siji seri loro ngono dadi. Saiki genti kok sing amat mamang. Iki kok wong tuwa ora nyalahke bocah ki ora ya. Kaya ngono kuwi salahmu dhewe. Kowe nek lunga saka omah ora tau pamit. Lungamu nendi ming senengane kerengan adu jago. Dadi wong tuwamu aku barang ki nek arep goleki ya rekoso. Ana lelakon kaya ngene iki ribut teko nang gone dhewe iki ya ora kleru. Ya njaluk tulung. Njaluk tulung. Gandhe njaluk tulung aku ora kuwat. Tetuwane wong pakem kene iki ming si jotak aku kuwi. Ya bapakmu. Dilalek aku nane bapakmu ki ana cah anyar nang kono. Ki Wirya. Sing cah anyar iki rak ya kudu Ki Wirya si adik kula kuwi. Bapakne kuwi sapa? Ki Wirya. Ha kene. Kuwi ya diguna kuwi sing maune dikabarke digondol macan. Hari mau kuwi jebol kuwi ora mati. Mulih njujuk gone bapakmu. Nah. Wis dewasa padha kowe kuwi lho. Si Adiguna kuwi. Lah nang kono krungu kabar kaya ngono kuwi, Adiguna saguh nulung. Nulungi. Nah, terus kuwi nulungi golaki Sariwati, Bandini. Wis terus nang tangane centeng-centeng sing urung atas kuwi lho. Aku dilalap karo Adiguna centeng loro mundur. Sing tak takokke iki mung bapak iki kok dadi katut iki kepiye? Lah ngene. Urung tekan gone. Pancen dongenge to. Dawa aja kesusu. Wis ora urung. Monggo nek tak kabari ya pepati iki wis oke. Oke. Antarane Sutadi. Terus si kuwi sapa sing pacare kuwi? Bundan. Bundan. Bondan kuwi wae ngenes meneh atine. Bondan mati terus mayake kancane sapa? Iki lakone iki kudu mayit hidup. Ora sembrono lho lek iki. Wong tekan nggone kok entuk wong nang. Aku nesu tenan iki aku ki susah tenan ditinggal bapak karo simbok. Adiguna mlayu goleki Kencana Wati. Nah, mulih wis dadi layon. Bareng karo Sutadi kuwi mau. Geger dirukti kabeh rak mlumpuke nang kono. Mlumpuke nang kono iki Wirya. Terus piye? Si Sutadi yo nang kono, si Kencana Wati yo nang kono. Rampung ngubur cah loro kuwi adot rembukan antarane si Bandini karo Sariwati iki apike kepiye ngono didelekke nanti engko nek konangan Ndoro Newu mesti pakem kene iki wis rata lemah. Wah, goleke wong tuwa pinter kejaba Ki Wirya kuwi mau nang kono ngeroli danene. Ra kita nak dhe karo ya sing menengan jane. Kon go lunga Adiguna. Go lunga. Uwal saka ing pakem kene. Plus cah loro go lunga karo Adiguna. Urung suwe le lunga. Terus ramalane, ramalane mesti digoleki karo Galigajaya tenan tok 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 teko kene. Lho aku kok yo ngerti-ngerti le nang Ndoro Newu Galigajaya kuwi. Wah, muring-muring. Takon Ki Wirya nanti Adiguna nanti si Bandini nanti Sariwati mboten ngerti digawa kagol to ngerti nek
Dek nene ora kelakon kok karep nutupi, mongko kiwerya nutupi sing go nutupi apa bangkane. Tlesepi barang apa sut ngletak mati. Sing wedok bengok-bengok dijambak. Kok sing wedok wis do mati kira ora krungu wis mati kok. Dijambak dontang-anting ya pateni mbokmu kuwi. Nek ngono wengis wengis tenan Ndara Penewu Galigajaya. Aku ora trimo lek. Wes aku arep ning kapane won. Lihat man. Aku arep ngamuk mrono lek. Lele di sana. Sik ta, tak kesusut ta. Kang Singoludra. Aja karo utama ya man. Sampeyan arep nutuke ngejak gelut kali kula. Ora. Aku teko kene ora arep ngejak krengan. Sampeyan aja ngejak gelut kali kula teng mriki. Sisan. Ora. Sampeyan apa kula sing mati. Ora. Perkara nggon adu jagomo dianggap wis rampung. Perkara totoan bareng dianggap rampung wis. Jane sing kalah sinten to? Hah? Wis dianggap rampung wis rampung. Lek takon ngono, jane sing nakal sinten to? Oh, tembunge rampung wis ora dirempuk. Saiki aku arep sabiyantu karo kowe. Aku percaya kowe ditinggal wong tuamu sak kloron. Mongko nggone ninggal dipateni dening wong. Ha mestine kowe srek karo sing mateni. Galigajaya sak wadi obalane. Ya to. Kula mboten trima tenan. Kula mboten trima tenan, Kang. Kula ajeng teng kapane won. Kula ajeng ngamuk. Wose kula kudu ketemu kali Galigajaya. Ajeng kula taker wae. Mengko dhisik. Nek kowe arep nang waru, nang kapan nang waru ki tegese kowe ora arep mbelani patin wong tuamu, nang kowe arep soroh nyawa. Kula mboten wedi. Bebasan sulung mlebu geni. Ning kula mboten wedi, Kang. Mboten wedi. Ajeng kula adepi bebaya napa? Ajeng kula adepi wase. Prajurit Mataram kula mboten wedi. Tegese kowe arep pamer kadigdaya nek kaya ngono kuwi. Wong kok ki wong wis duwe pamor kok rasa dipamerke ki wis. Do ngerti kok dadak ngono. Saiki ngono wae. Wong-wong pakem sing do ketaman. Kuwi diklumpukke. Njur nek wis mlumpuk dadekke kekuatan. Nek kuwi apik mbok ya mangkat ngono lho. Nek wis dadi kekuatan, njur iki aku lan kowe karo kabeh wong sing ketaman, ku ora perlu nang pakem. Sebab pakem mesti digrebek dening Galigajaya. Awak dhewe mlebu ngalas, bleng nusun kekuatan. Nek wis kuat, njur bengi ngrunduk nang kapane wan waru. Piye? Saya niku. Dikuatake arep arung mulut kae mesti wis grebek ngono. Nggih. Senajan kula niku. Kula matur nuwun Kang Singoludra. Ning nggih. Pemuda pakem ning kula karep muni ndelik teng alas. Wah. Kula kekarmane suwe. Omah nsoba ngomah. Awak dhewe nang alas? Nggih. Mung guyub karo rukun kowe wae nang pakem kene. Lho, kula mboten ngomah. Lha kok dipateni tah loro iki ngono. Wes le, ikhlas kene. Nggih, kula matur nuwun. Kok masalah kok. Sing mateni malah sing gila ya. Malah ngono wae le. Iki bener penemune Kang Singoludra. Nah, nek bener mbok ya manut karo susu. Saiki nganu wae. Diklumpukke wong-wong pakem sing wis ketaton atine. Ora mudha-mudha. Awak dhewe kudu golek kekuatan. Yen perlu pancen arep eling mati apa urip? Urip mawon. Nek urip ben aku nang alas yo. Nang alas yo. Yo, kanggo Kang Singoludra. Kap semanten Sutresno Budoyo atur giaran ketoprak Mataram kanthi lampahan geger pakem wekdal menika. Ing busana keluarga ketoprak Mataram Ngayogyakarta ngaturaken sugeng pepisahan mugi rahayu ingkang sami pinanggih. Nuwun.